Aja diperaki, ya. Kudu ngerti dadi tinggal tapi kajen ketemu 14 perahu layar petung Mas Gareng. Kunduk sing tansah mituhu ana dawuhmu apa? Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Mas Bayu. Monggo kula kanthi ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Nggih. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan mapan wonten ing pabrik gula Trangkil mapan ing Kabupaten Pati. Nggih. Iya, heeh. Nggih. Rumaos bombong ya Mas Gareng. Mboten namung bombong tombo kangen. Kok ngoten? Kinten-kinten kula nggih pun 5 taun punjul mboten sowan mriki. Nggih. Kesapih kalih corona barang. Mula niki awake dhewe nambani kangen. Kangen tumrap dhateng para warga Gogung pepundhen kula sing kepareng lenggah wonten PG Trangkil Mas Gareng. Nggih niki nyuwun pangapunten radi randhat. Sebab menapa? Wonten margi wonten nganu macet kecelakaan wonten daerah nganu kala wingi ingkang awake dhewe nyambut gawe Jaku niku lho Mas. Piye to? Jekula. Lah nggih, Jekula kali Jaku niku padha. Ya aja dibasake kok ndak bingung. Mula ngeten Mas Gareng sik. Sadurunge
awake dhewe matur sing akeh-akeh. Pripun? Kula tak mbukani tembang gen diteruske karo Ibu Waranggana. Napa niku tembange, Mas? Nah, monggo aku tak nyuwun tulung karo Mbak Rizky. Mbak Rizky sik. Kula ngematke nggih, Mas. Nggih. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyung. Yo monggo lanjut. Gareng apa langgam wuyung menika makili dhateng para warga Gung sing kepareng lenggah wonten Kabupaten Pati gandrung dhateng pabrik gula Trangkil. Nggih. Yang malam hari ini mengadakan upacara utawa penutupan tutup giling tahun 2023 dan sukses menembus batas, Mas Gareng. Lah niki sing kula atungi jempol nggih prestasi selalu meningkat, pendak tahun semakin bertambah. Leres nggih, awet jumlah tebu tergiling tidak kurang dari 12.400.000 kuintal tebu loh. Luar biasa. Tepuk tangan untuk PG Trangkil Bapak Ibu. Niku jumlah produksi gula 95.600 ton gula, Mas Gareng. Niki pancen apa-apane berprestasi, Mas. Nggih. Mergo disesuaikan kali naminipun Trangkil. Apakah arti dari Trangkil? Terang niku terang, benderang, transparan dalam mengelola pabrik ini. Betul, nggih. Kil. Nah, niki kilat dan cepat dalam memproduksi sehingga tidak menjadi bahan pembicaraan orang lain. Leres tepat pada waktunya ya Mas Gareng. Pada waktunya. Sebabnya nopo Mas Gareng kok ngantos sukses menembus batas? Karena sebabnya pabrik gula Trangkil niku tebune ora mung sak-sake, tapi tebu kualitas tinggi. PG Trangkil memilih tebu kualitas tinggi sebagai bahan baku produksi gula kristal. Nah niki ya. Niki jadi anu spesial to. Nggih spesial. Lah pertanyaane sakniki. Pertanyaane bab perkawis napa? Jane tegese tebu niku napa? Karepe tebu nek miturut panjenengan tebu ki apa Mas Gareng? Tebu niku hurufe T E B U T. Nggih, T. Tukule neng mata.
Kok iso tukule ning moto? Jenengan mboten pengalaman pertanian tebu niku ditandur carane stek terus tukule teng moto utawa teng ros. Oh, nggih rose. Mula te tukule ning moto. Niku T, terus E. Enak dipangan mentah, enak yen wis dadi gula. Oh, mula akeh bocah cilik-cilik niku do nyekleki tebu, do disesepi ngono kae ya, Mas. Mula B. B. Buahe ya batange. Oh iya. Terus U. Untuk bahan baku gula. Nggih. Kuwi tebu. Mila wis pas banget. Tur dasaripun, Mas. PG Trangkil niku dalam memproses ora sak-sake. Sebabe ning prosesnya niku higienis. Oh higienis. Proses pembuatan gula menggunakan mesin modern ya ta. Mergo lan uga menghasilkan gula yang bersih dengan minim limbah lingkungan. Tegese ora mau golek bebaten wae ning uga nggatekke lingkungan kiwa tengene. Leres banyak. Terus nggih bener. Sing nyambut gawe ning PG Trangkil ora perlu kuwatir. Sebabnya napa? Mergo enten perlindungan kerjane. PG Trangkil juga menerapkan keselamatan dan kesehatan kerja K3 bagi karyawan di lingkungan kantor dan pabrik. Sing luwih baku melih Mas. Sing baku melih ada kerjasama antara pabrik gula Trangkil kalih petani tebune. Mila niki dadi tembung profesional. Menjunjung tinggi komitmen kerjasama dengan mitra kerja dan konsumen. Lho gitu Mas. Niku luar biasa niki. Mula niki wis napa niku disyukuri awit sampun ngasembadan anggenipun napa tutup giling Mas Gareng. Leres. Kula niku tak hitung sowan ana PG Trangkil ya ping pindho iki lete wis suwe banget. Sing suwe ning ning Kebon Agung sing suwe iki awake dhewe mrika. Oh, Kebon Agung. Nggih, niki Kebon Agung nggih dereng niki nembe Trangkil. Nggih. Mila ngaturaken menuwun nggih Mas Gareng. Kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Sukirno selaku pimpinan PG Trangkil. Lan ugi panjenenganing Mas Nyoto Susilo sebagai ketua panitia. Wah, jane lok tenan Raden Gatotkaca saupamane Mas Susilo kuwi. Oh, napa sebabnya kok? Mabur ana tekan Solo, mabur ning Semarang gitu. Nggih. Nimbali panjenengan. Nyatane ya bisa ngentasi karya. Nggih. Kula nu dereng napa-napa lagi teko dok mun kopi, Mas. Wah iya ta? Ning pertanyaane. Pertanyaane apa? Nyambut gawe ning pabrik gula kok ngombe kopi pahit, Mas. Iya. Ya ora usah diurus perkara kuwi kok. Lho tapi ternyata bareng aku takon iki pancen ciri khas kopi ning Pati iki ya pahit. Nggih, heeh. Mula kabeh niku dikonsumsi secukupnya ya Mas Gareng. Nah, mula aku terus ngutek-atik apa to kok disebut produksi kene dadi gula. Gula ki apa? Napa karepe tembung gula Mas Gareng? Ya gula ki gene ki gawe legine barang sing dicampuri. Leres. Terus ukurane cilik kaya pasir mula disebut gula pasir. Nggih. L. Terus L legi rasane. Ya, terakhir aja akeh-akeh engko ndak kencing manis. Oh iya. Mula kabeh nu secukupnya mawon. Apa-apa yen keladuk mesti ora apik. Nggih, heeh. Mas Gareng. Dawuh, Mas. Ucapan terima kasih Mas atas dukungan dan mohon maaf kepada warga sekitar terkait Giling 2023 gitu Mas. Mesti ya tetep ganggu kiwa tengene. Tapi dari pihak PG Trangkil ya wis meminimalkan aja nganti ngrusak lingkungan utamane niku. Nggih, nen piyai mriki sekitarnya sudah hafal kapan buka giling tutup giling wis hafal kabeh. Penerapan kedisiplinan karyawan kudu ditingkatke. Nggih. Karyawan satpam kebersihan pabrik nah niku kudu ditengenke aja nganti apa ditinggalke. Niku sing baku. Aku yen merembuk satpam lagi iki lho aku arep nyambut gawe dikawal satpam sakmono akeh. Lah kok iso? Malah kaya maling ya. Lah piye ta? Sing ngawal satpam piran-piran iki Mas. Iya. Lah niku saya anu kok Mas kepengin anu aja nganti panjenengan iki kleru dalan. Nah, supaya cepet mlakune. Heeh, nggih. Neng alhamdulillah Mas Gareng awake dhewe sak kanca nampi pakurmatan ingkang tanpa pepindhan sowan wonten Trangkil menika. Muga-muga sabubare tutup giling mengko miwiti giling nganti tutup meneh pinaring ana wilujeng niskala Mas Gareng. Amin, amin. Tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya. Amin, amin. Wiwit saking direktur utama sak jajaranipun kita paringi sehat walafiat, gampang nggone ngudi rejeki mulya sak turun-turune satemah bisa mahanani ayam tentrem kahanan sak kiwa tengene mriki. Amin. Ya. Muga-muga bar ditimbali pabrik gula Trangkil
mengke bisa nular Mas niki pun dangu mboten ditimbali kalih anu niki pemerintah Kabupaten Lembut. Lembut Pati. Lah ya Pati iki lak lembut to. Nggih. Iki suwe ra ditimbali Pati. Lah nggih 3 tahun lho Mas. Corona. Waduh jan. Sampeyan nyambi apa Mas? No, selama corona to? Heeh. Anu showroom. Weh, buka showroom lho kancane do gulung tikar malah buka showroom. Lho ning ora jual beli mung jual tok Mas aku. Oh iya. Ya mulane saiki kudu diet KWK-ni. Jeneng seniman ki napa niku namine ora ana sing mensiun gitu. Nggih. Kudu eling lan waspada. Mas Gareng. Kamu Mas. Karep ben antuk wilujeng donya akhirate tak ngaturke lagon yang bernapaskan agama Islam sik. Cocok. Pepeling sing tak suwun. Nggih. Aku nyuwun tulung karo presiden cacahe 4. Mbak Eka, Mbak Rizky, Mbak Suci karo Mbak Fami jumeneng nyedaki Mas Gareng kene. Monggo ya mentaran. Terus. Yo. Hai Etan bali ulang apa setiap ayo Wah, Jan. Apa? Sidanmu rumah saku tertib banget. Tertib piye? Ora ditata wis teratur dhewe. Bab perkara apa? Iki kaya sidan kok kaya udak-udakan ya. Kok udah-udahan? Delok saka kono dhuwur-dhuwur iki miniatur. Kok miniatur. Lah saya cilik ngene iki meringkil. Heeh, niki tegese wis ngerti karo kewajibane dhewe-dhewe lan mawas diri. Sing dhuwur sapa, sing cendhek sapa iso dipapanke samestine. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Nah, ya wegah aku tak kenal ya maka tak nikah. Ya aja ngono. Ditepungke sik Mas karep ben anu lega oleh sowan rene. Oh nggih. Mungkin belum ada yang kenal. Nggih, heeh. Jenengmu sapa? Kowe pesindian kok dhuwure kaya corong pabrik. Jenengmu sapa? Nggih, sugeng dalu Pakde Gareng. Sugeng dalu, Nduk. Derek ditepangan dalem Rizky Ainanda Utami. Sindian saiki lho. Piye? Jenenge apik-apik Rizky Ainanda Utami biyen ya cukup ngatirah, tantinah ngono. Suminem. Nggih. Saiki Rizky Ainanda Utami. Bocah iki candi. Kula asli saking Purwodadi Grobogan. Wah, ki mesti tekone telat kowe. Lah ngapa ta? Pripun? Dalane gugruk kono. Iya. Heeh, Purwodadi ngendi, Mbak? Kula geyer. Wah, lah kuwi pas dalane sing jeblok kuwi Mas. Pas longsor ya geyer kuwi. Nggih, heeh. Anu, Alhamdulillah. Nuwun sewu. Dalem, Derek nggih. Mas Bayu wis suwe. Alhamdulillah sampun. Nuwun sewu, background pendidikanmu apa, Nduk? Kula kuliah wonten ISI Surakarta, Pakde. Kuliah. Nggih, sampun lulus alhamdulillah. S1 apa S2? Strata 1 Pak S1. Bayu, nggih. Sinden saiki iki ora iso dienggo baen-baen, ora iso disepelekke. Nggih. S1 sarjana minimal S1. Ya, Nggih. sarjana seni. Nuwun sewu. Dalem. Ora jeneng utik-utik pribadi. Terus pundi? Wis duwe bojo apa urung? Alhamdulillah. Kula sampun gadah calon. Oh, calon ki kecil. Calon kok kecil iki piye karepe? Walah wong calon ki ya urung pasti to. Oh, dadi nek calon kuwi urung sah. Urung. Wanci-wanci jek iso. Lah wong mesti jarak jauh hubungane kok. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Apa? Dalu niki calone Mbak Rizky anu apa kuwi melu nabuhi aku gender. Nah. Oh lah nika HP-ne jenengan to Pak De sing niku. Sing abang niku HP-ne jenengan? Heeh. Mang gua Mas. Gua. Iya, kuwi calone Rizky sing gender kuwi. Bolo dhewe. Aku gur takon. Heeh, jare calon ki iso batal. Oh, ora ya ini tak pucek-puceki terus, terus. Ora kok beda kaya mau. Mau piye? Aku paling wedi kok karo wong yang lagi calon, ya wis dikepenaki ya, Nduk. Oh nggih. Nggih. Jenengmu sapa? Wela ceng dalu Pak De. Iki jane sinden polampor to. Semangat.
Wis semangat kok ya. Semangat ya sak ukuran aja bengok-bengok kaya ngurak manuk ning sawah. Sesuai tandon air. Oh iya iki sing ukuran 1500 liter. Oh nggih. Lalu jenengmu sapa? Paring asma sinten, Mbak? Kula Pakde, Suci Ovita Dewi. Sapa? Suci Ovita Dewi. Ya mbok wis Suci Ovita. Suci Ovita Dewi. Ovita Dewi ngono rasa buka. Kamu niku angel men. Semangat. Aduh, kowe bocah ndi to, Nduk? Kula asli pakai Tulungagung. Tulungagung Jawa Timur. Mula ya suarane banter. Lah ngapa? Lah saka Tulung kok. Oh, Tulungagung. Nggih, Tulungagung, Mbak Suci Ovita Dewi. Anu, padha iki mau pertanyaane. Nggih. Anu, background pendidikane apa? Kula. Nah, Kula S1 apa S2? Kula S2 niki badhe daftar S3, S4, S5 nganti S15. Iya. iki bocah iki piye to? Lho, Mbak. Takut iki ngapa? Saya pinter kok saya suwung. Mboten suwung niki. Ya S2. Semangat. S3. Nggih. Oke, calon S2, calon S3. calon dok nun sewu wis Nggih. di bojo. Alah bara api, Pak De. Oh, barabi. Bara api. Oh, ya sekene. Ngapa kok terus diusir iki lho? Ora diusir barabi kok. Iya. Terus ora kemungkinan kecil. Nggih, heeh. Nah, iki tepungke sik. Iki isih bocah iki. Kaya ngene kok bocah edan. Ya ora ngono to. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Tanglep dumateng kula Kang Mas. Iya. Tanglep dumateng kula. Iya. Saestu tanglep. Oh, tak bacok lho. Aja nesu to kok ya. Lah kok iki ada ya kok tunglat tanglet. Ora. Jenengmu sapa? Nami kula Fahmi. Fahmi. Heeh. Bocah ngendi to, Nduk? Kula. Heeh. Jare itu bocah. Oh, anu wong ngendi? Nah. Wong ngendi, Nduk? Kula saking Ponorogo. Ponorogo kok Ponorogo. Lah kula basakne Oh kula iya. nggih. Nek kutha ya sing bahasa. Oh, Yo ngoten. dadi Tulungagung Ponorogo. Nun sewu. Injih. Dijuk kowe wis dibojo apa ro? Kula. Heeh. Kula sampun Sampun apa? Dek mben. Porondo ta kowe? Oh, batere jamak kuwi titele saiki DRA. DRA. Dadi Rondo Anyaran. Oh, aduh malah rawani kene. Iya. Lah napa to? Rondo iki grajine landhep. Ya ora to ya. Wis, tak tepungke. Lah iki jek siji kok. Lho iki ya wong to. Ngenyek banget ya apa dikira tugelan tebu. Oh, iki itu gelan tebu. Iya. Jenengmu sapa? Iki ya wong manene kok ya. Jenengmu sapa? Oh, wah. Oh, wah. Apa enek tebulan apa? Apa? Apa Tebulan iki apa? Apa nek tugelan tebu iso omong? Saya ngomong tuh gelan tebu kono lho. Apa enek jeneng iki yo wong. Lah nek ora wong apa iso omong? Lho, Sajake suyah, rumah saku beda nek karo Mbak Yu ngono kuwi. lho wong ora ketok. Ora ketok sakmene iki sak masih sak pringkil mosok gak ketok. Sing mok salang ku lho apa? Lho. Aku iki karo panjenengan ngejeni tak ajeni lho Pak De. Ya. Nah, kuwi wong tuwa ora iso diajeni wis ngono kuwi. Karo bocah kale Sing ora ngejeni sia-sia. pengingat ki seniorku. Mas Gareng, kowe aja nyepelekke. Arep bocah iki kaya Nggih. Dangkel Jati. Ning iki ya wong. Ngono lho, ngerti ra? Arep kaya tegesan, ning iki ya wong. Matur nuwun lho Pak Bayu juragan rokok. Kok juragan rokok iki. Lah aku tegesane. Kaya kebangetan mosok bocah tegesan. Ora. Mas yo iki kaya kuburan kere. Ya ora. Aja nesu, Nesu aku nesu. Ora. Jenengmu sapa sayang? Kok iso aku Eka. Ya wis. Kok ya wis takoni sekolahe. Oh, sekolahmu ngendi? Sekolahku ngendi? Ya padha karo Mbak-Yu ku wis lulus wis sekolahku ngendi ki lho. Lho, lah ya lulus ki lulus saka ngendi SLB? SMP apa SMA? Ngono lho. Omongno to nek aku ki bar daftar PAUD ngono. Mas Gareng, Apa? Mbak Eka kuwi arep kaya tugelan debok. Ning kuwi S1. Iki wis sarjana. Oh, ngono. Oh, sarjana. Heeh. Omahmu ndi to, sayang? Sragen. Lah ngendi? Sragen. Anu, kowe ya payu. Payu apa? Wis di bojo ngono Ya maksude. sing ngono lho. Lah, wis di bojo baru. Ya urung. Pacar. Belum. Oh ya syukur.
Kok syukur kowe dipujake sing apik kok ya. Lah mujake syukur ki tegese iso iki masih bisa mengejar karir. Oh iya. Tapi aku akeh kok kenal aku. Iya. Akeh kenal aku. Sapa? Ya akeh sing wis ninggalke aku ya nan. Oh iya ta. Oh berarti Ora usah gelo. Nek urung ketemu jodhone iki rak ya mesti ana-ana wae. Nek ketemu jodhone ya wis kaya ngono. Merga sing jenenge jodho ki ora kena kinayang apa ya, Kak? betul. Arep omahe cedhak ben dina digoncengke ya ta. Nek urung jodhone ya pisah. Nah, ngono aja. Ning nek omahe ado-adoan ya ta, misale kaya Mas Gareng do kono do kene, wis dadi jodhone ya pethuk karo Bu Gareng sing saiki iki. Tenan. Loh. Cedhak urung karuan ketemu, urung katuan jodoh Nggih. ado ki lho. Lah iya. Wis Nggih. mesti ngerti meteng. Ya ora. Nggih. Ya saiki diaturke sik pepiling. Monggo. Aku tak ngicipi suarane. Iki Waranggana 4. Mbak Rizky, Mbak Suci, Mbak Fami karo Mbak Eka. Yo dibawani dandang gula pepiling. Iya. Sing bawa Mas Gareng. Iya. Mau Mas Gareng wis. Lagi gaweane apa? Engko enek dhewe. Nggih. Saiki sampeyan sing bawani. Ora urung ya sing tuwa to ngene iki. Lah nggih, sing tuwa kudu kei pakurmatan kok ya. Monggo Mas Gareng diaturke bawa dandang gula pepiling Mas Gareng. Nggih. Ora sanggo jegok. Dehem kok jegok. Nggih. Ya Mas, suarane dimatke tenan mergo iki ning Kabupaten Pati iki ketoprak ya elok, ya mriki iki hebat kabeh. Hati-hati. Dalang-dalang ya akeh. Aku tak hati-hati bengi iki ditunggoni dalang lho. Sapa? Kartopel. Wah iya nggih. Ya Mas diaturke bawane. Iki ibu-ibu anu lenggah mawon nggih. Ibu-ibu lenggah. Angge ngurmati Pak De Gareng. Betul. Anu Nggih. majeng menika tindak maju. Iya. Nggih. Iki pepiling kula kintunaken dhateng para pamriksa sedaya. Nggih. Sing lumantar streaming utawa sing lenggah wonten mriki. Heeh. Ya Mas. Lan ora Alah. ngopo to? Kowe iki ra kesel to dalang wiwit sore mau. Ngomong kowe. Ya wis kono. Pancine aku arep nembang pamer swara kowe dirungokke malah kowe ngomong melu nyuara kapan. Yen wis pancine nembang kok aja Malah kono sing ngomong dhewe lho. Lah iya. Ayo, kaya ngapa suarane? Nano nano wasitoti nano nane saking Prawinasis. gandeng iki didukung sound system sing kepenak nyuwara didudut dipeksa rasane. Iya. Nano nano. Yo. Kecil. Lah iya dibuktekke ya. Ngelingono wong urip ing donya Ya, terus bebasan bebasan. Ya. bebasan mung mampir ngombe Pepeling dipun suwun warga WMC Wayang Mania Community. Nggih. Lajeng SBA sedulur Bayu Aji. Nggih. Kas FC Kianom Suroto Fans Club. Tuwin para pandemen wayang sanesipun. Menika wonten wajibipun Mas Gareng tali asih Rp400.000 didum rata. Alhamdulillah. Aja dipek dhewe Nggih. sing didum sing adil. Nggih, nggih. Ah, ya. Alhamdulillah. Tibae wong ayu-ayu kuwi doyan dhuwit ya. Tapi ya tak Tak pikir mau lungguh lho bareng ana dhuwit kok didum rata. Ah, Alhamdulillah ya Bu Fahmi. Ah. nggih, amin. Aku ki pemerataan kuwi penting. Nggih. Dimane nyambut gaene kepenak. Nggih, pun lenggah malih Ibu, Matur monggo. nuwun. Lah Aku piye to? kok ora komanan. Lah sing ngedum sapa kok? Aku. Lah ya aja nyalahke aku. Lha kuwi sing ora pinter iki sing ngedum. Oh ya. Wis Kleru urute. kok sik kok mau jalukne piye? Lah aku dadane ora komanan ngedume kleru dalane. Oh, Lah iya. wiwit sing cilik sik wae. Ah, ngono. Nah, Ya. ki. Nah, wis. Lho aku kok ya tetep ora komanan. Lah piye aja nyalahke aku mau nyampeke mangdum kok. Ya. Oh, nasib. Ya, nenane. Aku ora ketu. Cakepane dudu kuwi kok terus.
nembangnya ya aja karo ngatung. Biasa. Nah, sedakepe sok ben wae. Sok enek sing nyedakepke. Kakean aturan. Menano Seraitu saweran diatur terus. maka Salat kang limang waktu ya kudu tansah menanoe atipun lampahi ya iku cagak agama pakartikan luhur walale token tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin orane jondo yo diantarke buka kendang tak kuntak maling ya maka yo yo balungan seru mas
menika lagu peling sampun dikintunke Mas Gareng. Nggih. Menika kula kunjukaken panjenenganipun Bapak Kyai Haji Abdul Hadi Kurdi. Nggih. Bapak Kyai Haji Husnan, Bapak Kyai Haji Mastur Ismail. Nggih, Bapak. Mas Gareng, niki bintang tamu ora mung panjenengan. Sinten malih, Uga Mas? nimbali kadangku Mbak Wiwit Widayati. Ngaten. Sing suwe ora jamu ya Mas Gareng. Nggih. Nggih. Jamu pisan godhong kayu. Karepe Kowe ora ketemu, temu pisan tambah ayu. nggih. Bocah kok kemlawuh. Duh, ada kaya apa kemelawuh. Kula diaturi pinarak ana kene kotak kene. Monggo, mriki Mbak Wiwit. Monggo. Mentaram, turuk. Ae oe. Larak disampirke Wilujeng dalu Mbak Wiwit. Wilujeng dalu Mbak Ibu. Nggih, pinanggih sehat sedaya nggih, Pak. Alhamdulillah sami sehat sedaya. Mas Gareng. Apa? Pripun kabare, Mas? Pengestumu tambah tuwa. Alhamdulillah. Kula kangen banget loh, Mas. Kowe sing kangen ra kowe tok, aku ya kangen. Halo. Temen ya, Mas? Ah. Yen pamunten kula wingi sederek dalem pas kagungan hajat sareng. Ora sing atak rembug ki. Apa? Wis di bojo meneh apa urung? Lah ngopo to kok ngurusi kene? Mas Gareng apa jenengan ramesane aku to, Mas? Ngapa? Aku seprono sprene dhewe lho, Mas. Jane arep mesake kowe ning bojoku ning omah galake ora apa-apa. Ya wis rasa ya. Aku- Wis ning omah ke diopeni ya ta. Mbak Yu garenge, Mbak. Wah jane lho. Garwane Mas Gareng sakniki, Mbak. Wah, tambah lemu gitu. Subur pokoknya. Lemu putih. Wah iya. Kok sik sapi apa piye? Ora tegese awak ngopeni awak iki pinter. Lah ya lemu ngono wae lemu putih sapi. Aku seneng kuwi wiwit. Napa Mas Gareng? Nganggo klambi ki ora tau budhek mesti gembebiar. Kaya anu ya kaya ucapan selamat tahun baru. Lho, niki lak nandhake nek bersyukur. Wonten Ah, dalu menika. ngono. Menika tutup giling to, Mas. Ah, ah. Ora ukur penghasilane. Betul. Nggih. iya. Oper seperti- Luar biasa. luar biasa. Elok. Elok. Nggih. Aduh aku iki kangen karo kowe lho Wit. Kok makmek ora dudu mukrime barang kok ya. Dudu mukrime lak musime. Lho, Kuwi musime jenenge wong apa? nekat kok ya. Musime apa nek Lho bengi ngene? musime wong nyedulur ki ya kudu ngene iki. Oh iya ya, Mas. Lho jenengan ora mesakne aku apa nek seprene urip ijen ngono apa piye ngono? Ora tau duwe kerentek piye? Aku jane arep mesake karo kowe ning ya ora ono sing mesake karo aku iki. Ya didongake ben. Ya tak dongake. Muga-muga ndang ana sing ngenggo ya, Nduk. kok ana sing ngenggo kaya hem wae. Lah iki ki kok ana sing ngenggo. lho segese ngenggo dadi sisian ngono Oh lho. iya. Nggih. Ning ya jenenge anu jodoh ya Mas Gareng. Heeh. Heeh, sing enong kan ya isih ijen. Sing enong ki jen. Sing menika Gusti Allah ingkang amrung. wong jenenge oh ya kok diinteni wae jodoh. Aduh, Apa? kejebret matanya. Wah, sajake itu anu iki. Weh lah ta. Aku ora entuk dhuwit kok kowe ora patek. Lah ngopo kok Ki ana sing ngekeki iki lho. Ya, nggih. Wah, Apa Mas? entuk rokok Ngayogja, Apa ayo Joy? Marlboro. Kai Malioboro ya. Nggih, ngersake apa Mas diwaca Mas Gareng coba. Nggih, ayo. Wah, menawa. iki ora jaluan lagu iki. Lah napa? Koran. Kok koran piye to? Ya. Oh, oke. Apa Mas? Mbuh. Assalamualaikum Bu RWB. Waalaikumsalam Bu RWB. Ngawah. Ya. Oh, ngono to singkatan to. Lah iya. RWB. Kelompok penggali kubur. Kok ora ngak weh. Kok sik to? Kok terus diuncalke iki lho. Kelompok penggali kubur. Lah terus lah ya piye? Heeh, piye? Terus kok diuncalke ngopo? Wah, iki maca surat iki ngalup iki. Aku kan ngger bangsa kubur ngono ki bingung e. Kelompok penggali kubur. KPK disingkat KPK, kelompok penggali kubur. Oh iya. Desa Trangkil. Nggih. Mas Bayu sinten
yogonipun ingkang badhe pesen. Ngalah ora. Ora eleng kuwi apa? Ya kene kowe ya wedi. Minta lagu Bengawan Solo. Oh nggih. Aja lamis. Nggih. Menika dengan ucapan kepada Bapak petani tebu PG Trangkil. Nggih. Kebon Agung dengan nggih. Semoga tahun 2024 sukses. Amin, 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 amin. Nggih, diaturke, iku diaturke. Iki dari Bapak Imam Sudomo. Oh nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ngersake aja lamis ya, Mas. Aja lamis. Ya, diaturke sik aja lamis. Nah, ning kula nyuwun dibawani sing bawa Mbak Wiwit. Aku wis kangen aku. Lah iya, ya kaya apa suarane niki tak kintunke para kadang-kadangku sing saka Bindar Juwana, Pak Haji Jasmani sak para kanca sedayanipun. Nggih. Lan mboten kintun Mas Gareng. Kula kintunke kanggo Mas Nur Hadi, iki sok bakale wayangane Growong Lor. Wah. Karo iki sedulurku lanang Pati ya nonton iki. Sapa? Kancil iki mau. Oh nggih. Jasmani nggih ugi. Nggih, heeh, tak kintune. Terus kadangku dalang ini Mas Eko. Oke, Mas Eko. Ya, Mbak, diaturke, Mbak, bawane kaya ngapa suarane. Maka. Manano. Tak pikir-pikir iki kancaku kae picek ya. Lah apa to? Wong ayu, suarane apik, iso golek pangan dhewe kok dipegat. Lah wong jenenge jare sampean sok ngendika to sing jeneng bojo iki durung mesti jodoh. Oh ya. Berarti Kadang kanca malah iso dadi bojo. Oh, lah kuwi beresiko. Kok beres. Anak dhewe ning kene iki lak ya enak-enake pacaran. Nggih, tak pucek-puceke kowe ndang ketemu jodohmu ya. Iya, heeh. Gandeng iki anu cakepane gandrung ya Mbak Wiwit mang gandrung Mas Gareng. Lah, nggih ta pun niku manganggep wong sing bagus dhewe. Arep kaya bokong diketi-keti ning nganggepen kuwi bagus dhewe. Sik to Mas, pertanyaane sing arep ngiketi-keti bokong iki sapa? Wong upama ya. Dengkul diketi-keti kuwi iso kok bokong diketi-keti. Ya, tenano. Panjenengan kok ampun lames-lames kados ngaten to. Ati panjenengan cinta. Ning kok sajake kok kalih kula kaya ngoten to. Sing salah ki kowe. Lho, lah dalem salah napa? Yen niat gandrung aja ning ngarepe wong akeh. Anjir. Nang mburi truk. Wong kaya jeneng iki mau iki kaya ketoprake ya ning panggung ngono kok. Oh ya, tutupno anggonmu nembang tak matake ya. Ya. Aku jan kaya ketoprak anggotane ketoprak kancil ya. Iya. Nano, ya, Mbak. Wong saja Engko Mbak Wiwit ora mung nembang tok lho Mas Gareng. Napa Mas? Kangen karo beksane Jaipongan. Iki sing tak anteni kuwi kok. Nah, terus sing ngendangi anake lanang. Pokoke anak lanang gak dadi. Anak lanang magel. Iya. ya ora cak-cek kok. Lanjut. Ano
nano padha karo demen citra Nonani sesra Greget saute. Sing Ranwati greget saute. mbok aja seneng lame nano yo siap-siap nggih seneng lames padha karo demen nano citra dimbui bare sing nembang bae. Yo monggo diaturke, aja lamis. Monggo. Monggo cah, yo. Oh, soles Mbak Wiwit. Ya, monggo. Dua kali. Sing kedua kur ya, Dok. Nggih. Nuwun wis diaturke. Iki aja lamis penyuwun saka kelompok penggali kubur kangge Mas Gareng. Ya ora to, aja disambung. Mbak Wiwit ampun anu sik, aja. Aja sambung mboten iki ra kagem panjenengan to wau. Ya ning ora kelompok penggali kubur kagem kula iki. Loh, lah nggih. Kanggo jedah kanggo spasi. Oh nggih. Wujudan lagu saking kelompok penggali kubur. Kuwi nggo aku lho. Piye, aku mau manut. KPK ngono wae. Ya nggih. Nggih wis diaturke. Ya saiki yo anu, Mbak Ika prihatine sih jumeneng den bareng karo Mbak Wit ana kiwa kotak kene. Aja singgolan. Aja pepepepelan. Wesi Aja
sing ngersake gelang alit gagrag Banyuwangen. Ah iki cacak dulu. Ya Mbak Wiwit, kula nyuwun panjenengan kok mbawani umbul-umbul belambiangan. Ah, Ben barengan karo Eka. Untuk Eka. ayo gelang alit yo. Mriki. Yo, kaya apa iki diaturke kok gelang alite? Heeh. Mambiat mayone man. Mangga. Iya Mbak Wiwit. Mangga. Mambiat mayun Mambiat mayone mambiat. Ngapa to? Lha kok brok-brok apa? Mas Loh, Gareng, iki Mas Gareng. disegaki. Ana Oh, segaan, Mas Gareng karo joget. Nah, Oh lah ra omong wong aku ya ora ngerti yen Banyuwangen iki ngono kok. Matu-matu. Sing ngerti Banyuwangen iki gur wiwit. Oh iya. Wis tau ngombe Banyuwangen. Jenggleng Mbak Wiwit apa aku? Apa? Jenggleng Mbak Wiwit apa aku? Ayo kacek 100 yo pilih iki. Bahasa beda-bedake to. Aku sonek gede ngene iki. Kowe gedhemu iki kapan kowe wis mentok semono kuwi? Wong kowe iki sijen bonsai kok gede. Cilik ora apa-apa kan, ning cilike cilik bonsai. Oke, sing goleki regane larang. Regane larang. Nah, ngono. Kuwi yang diopeni. Iya, iya iya. Ya Pak Wiwit, ya. Suarane gending pelam jangan Gendeng lambanya. Oi. Wah. Apik tenan penak, Apa? Mas. Aku Penak. lalu wiwit pisan anyang-anyangan. Iku anyang-anyang piye kok? Saking ora kuat nyawan kaya ngono kuwi. Ya. aku melu iri nyawang ngono kuwi. Yo, gedhe kowe saiki kowe. Aku yo gelem di ngono nek. Ngene ngono. Ya. Yo, lah mulane bawa nek gelem, ayo. Bobo. Ayo ana iki. Pripun, Bu? Banyu. Wangi. Nah, ya. Banyu wangi. Ya. Nana. Kulon kenang wetan sagara. Kolon. Piye? Aku. Emang pindah posisi tak kira mau oyak bae pangganing kono ae. Jane aku ya arep nganu kowe ning mepe iki melu kene. Mepe apa dupen sik anu cantik Mbak Wiwit. Aku yo pengen nutumbaske gelang ngene kula Pak De, Mbak Wiwit gelang ngono aku. Besok tak goleke gelang ning polsek kono lho akeh gelang. Saiki borgol. Malah gelange Gelang kembar. Mbak Wiwit ngene ayu. Kok iso borgol. Ya Pak Wiwit. Aku ijane ngawur panjenengane pengen gandreng lho. Gandrung kok gandring. Pengen Gandring iki. tak sayang ngono. Ya. Mbak Wiwit. Nah, nene. Dang. Lor lan kidul alas ya. Lor lan kidul alas sangker. Sapa sing ngono? Ora nek sing ngono kok. Kang kali lihat. Oh. Ya. Ya. Aku lho ngene no pisane kaya Mbak Wiwit lho. Ya, Coba. ya. Belah. Aku aja malang kere kowe. Malang kere kaya teko. Kesanipun seksi. Oh, Jadi iya. bodinya itu dilihat dari kamera loh. Oh ya. Kita terlihat bodinya itu. Wes, ya. Ngadeke rada ndegek sithik. Coba ben seksi. Nggih. Ya. Anae. Belang. Belambiangan. Oh, mulane bae lali. Nena. Belambiangan. Ya, mangga. Aja takon.
anae dia Umaliare yuk telas Taman Sari Nusantara yuk diatur iki gelang alik monggo yuk wis galakon Raya anak
Mbak Wiwit dikelingan ya Mas Gareng. Ya wong nyatane dadi gaweane kok ya. Ora mung tembange tok sak polahe sik. Lah iya. Sekitar. Yo sik Mbak Suci yo Vita Dewi kene jumen kene monggo. Monggo bentaran terus. Yo yo. Ae aoe. Lara disampirke Malik pelok, Nduk, Malik pelok. Apa iki? Ana sing ngersake tembang kangen. Oh, tembangan. Iya, kok diaturke. Mangga. Digarap sing pertama langgam angka lori Rama Seger ya, Nger. Nggih. Siap. Dadi jogeti Mas Gareng. Mangga. Yo, buka celuk Mbak Suci. Mangga. Tembang kangen ca diaturke. Mangga, yo. Wayah wengi jadimek ra wis wis banyu kang tumetes dadi saksi denku nangis wong sing gak tresnani nekoni galane aku wong sing uripku yen ora ana sliramu
aku mring sliramu ora bisa apa pancen wis ra ngerti nek tenane aku iki wujud tresnanku Sang Samar pamoring sukma